kepengin cedhak karo Semar mesti ngaturake pupur. Karo Semar terus dijo pajapu, saben dipupurke nang raine Waranggana mesti ketok ayu lan iso ngresepake bekasan oke sing padha tresna. Terus mula Waranggana saiki padha duwe pan. Napa? Pan. Fan. Utawa komunitas pecinta Waranggana. Nggih. Niku merga Semar. Oh, ngaten. Nggih, merga Semar. Nggih. Mula Semar niku aja dianggep wong loro saudon telu saurupan. Semar niku pancen wong pinter, Semar niku pancen wong digdaya, Semar niku pancen wong sapa sing didedhaki karo Semar. Sing lali tumuli dadi eling, sing ala tumuli dadi becik, sing bengkong tumuli dadi jejeg. Oh, nggih. Mula sing do bengkong-bengkong nyedak Semar. Men supaya jejeg. Nggih. Pakartine mekaten Kakang dulu. Mulane kepengin mateni karo para Pandhawa menika kula nuwun sewu dipun jangka pejaipun wulu cumbune. Oh, wulu cumbune Pandhawa menika Semar Badranaya menika. Mila, Ger, menawi paduka anak Prabu badhe mejahi para Pandhawa kedah saged nyingkiraken pamong tanah Jawi utawi pamonging para Pandhawa. Inggih menika pun Semar. Kesusu kaya Dipate. Senar niku ajeng mancing sampean. Semar Badranaya kudu disingkirake saka lumahing bumi kureping langit. Nek Semar tekaning pati, nek Semar sirna margalayu. Nggih. Niku Pandhawa bakal apes jurite. Kok iso ngoten? Pandhawa sedih hatine. Langkung-langkung Janaka niku nek kalih Semar tresnane ngungkuli karo kadange dhewe. Mula sok Kakang Semar, ngaten ta? Nggih. Kakang Badranaya ngaten iki kalih Dipati? Nggih, kula ngertos. Nek nganti Semar mati, Janaka sedih. Wong sedih iki kembange mesti bakal lara. Wong lara iki kembange mati. Nek Janaka mati, Pandhawa ora duwe kekuatan. Tegesipun Pandhawa bakal saya ringkih gampang ngene mateni para Pandhawa. Mangke riyin sampean salah. Kok salah nggih napa? Pandhawa niku kekuatane ora teng Janaka. Ya pancen Janaka niku lebu kekuataning Pandhawa. Ning ana sing luwih sentosa. Sapa? Werkudara. Werkudara ngerti adine mati merga kelangan Semar, Werkudara sedih. Terus ora duwe kekuatan. Terus kedunungan kencakan penyakit lara kuning. Oh. Nggih. Pes. Wih. Darah tinggi. Nggih. Sesek. Ah, nggih. Kalih kram. Oh. Niku termasuk penyakit sing untel-untelan. Nggih. Werkudara kena penyakit kaya ngoten niku terus mati. Werkudara mati, Puntadewa sedih. Puntadewa kena diabetes. Diabetes. Nggih. Puntadewa kena diabetes terus saya kuru. Puntadewa saya lemes. Puntadewa mati. Nek kula Sedewa ora ana kekuatan apa-apa. Wong loro niku ora ndek kekuatan apa-apa, ora ndek kadidene apa-apa. Puntadewa dicandhak loro jebles ke sirahe dituku, Mbak. Oh, mesti bakal tekaning pati. Janaka mati, Werkudara mati, Puntadewa mati, kembar mati ateges Pandhawa wis mboten wonten. Lho. Menapa mboten moncar? Nggih. Pandhawa mati anak Prabu Duryudana langgeng. Anggenipun dados nalindra wonten negaring Astina. Mboten wonten ing nyarusiku, mboten wonten ing badhe bebeda dhateng anak Prabu Duryudana. Baduna. Wonten dawuh. Nadyan ngendikanipun Bapak Durna menika kados dene lare. Nanging tumrap kula sampun damel pepadang. Nah, samangke lajeng keparing pepaduka. Dinten samangke kula cocok, kula mathuk menawi jengandika Bapak Durna paring pangandikan menawi badhe mejahi para Pandhawa kedah mejahi Semar langkung riyin. Mengaten, Ger? Menawi ngaten dinten mangke kula tetepaken Semar kudu mati. Semar kudu sirna. Pripun carane? Semar kudu ngatang-atang dadi bathang. Ngandel ora? Aku wis krasa kok. Anggere aku ngomong kaya iki menggo kesempatane do micek ya ta. Apa rumah sama aku ora iso nitik kaya ngono kuwi. Sapa? Kurawa.
bareng wis dereng lagi tinguk. Kowe jajali kaya ngono kuwi. Pripun Depati napa mboten sesek? Nggih. Mula kula secoke ajeng sak madya wae kaya ngelih ya sakarepmu ora ya sakarepmu wis. Ajeng kula jarne. Nggih. Mboten dados menapa nggih. Arang ya mulan sing jeneng rembugan niku digatekke merga dramatik wonten ing pekeliran menika gumantung wonten anggenipun sami Mas paosaken. Nah. Nek nganti luput ngoten niku dadi ora krasa. Lah nggih. Luput kok kon krasa. Nek ora dielekke luput lho. Ah. Menika sak nekat. Nggih. Ah. Ngono kok glelenge ra jaman-jaman. Rangsel ora tau ucul. Rangsel isine ngandhuke go ngalor ngidul. Nggih. Bawaduna. Wonten dawuh mboten ngrembak rangsel. Ha nggih, Ki. Tetep kedah Semar tekani. Ah, Semar kudu dipateni kemawon. Ah, ngeten iki. Ah, wis kek turu meneh. Jagat wasaning Bathara wayah Bathara jagat Pati Indra Jaladewa. Yayi wonten paring adhawu. Nadyan kula menika kendel mboten tumun pirembagan nanging dangu sangseaning dangu. Dangu manah kula menika mboten sekeca. Manah kula mboten jenak. Mboten jenakipun mapan wonten ing pundi. Krana sareng kula midhangetaken sabdanipun Begawan Durna anggenipun paring dawuh yen to kepengin mateni para Pandhawa kudu mateni Semar. Lho nun sewu, saniki kula tak takon. Lereking pirembagan madaning Datul negara Ngastina menika kala wau ngrembak patine Pandhawa. Lah kok tekan kono wong ora luput wong ora kleru bakal arep diajab patine menika kula nun sewu. Weh ladal. Mrai ngaten cetha pancen kepara saestu yen to Ngastina menika kedung-kedunge wong jahat. Ngastina menika kedung-kedunge wong elek. Ngastina menika kedung-kedunge wong culika. Nadyan kathah para nayaka punggawa nanging jebul dirih getih wedi mati ora wani adu arep. Anane ming nglimpe saka mburi. Yayi lho wonten paring adhawu. Menawi Prabu saestu badhe mejahi para Pandhawa sakmenika kula nggadah atur ingkang sakmangke mugi kepareng nggalih. Sampun ngantos paduka menika pados rana ingkang culika mejahi para Pandhawa. Menawi paduka menika wantun kalian para Pandhawa, pejahing para Pandhawa menika monggo dipun tantang. Ditantang nyododo ndidodo, tangkep jojo kantaran bau. Aja mirih setemah maras sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Nek nganti paduka Prabu Duryudana menika mejahi para Pandhawa kanthi sarana licik menapa boten lingsem disenggo Ratu Ngastina menika wong wadon pepinjungan sing ora wani adu arep karo para Pandhawa. Sakranjang koplak ngendika sampeyan. Mboten ajeng kula agem. Nadyan pripun carane mbuh ala, mbuh becik, mbuh licik, mbuh ora. Ning tetep Duryudana badhe pados rana mejahipun para Pandhawa. Nadyan kudu nganggo patine Semar. Menika ingkang kula ajab kula mboten badhe mangu dhateng gegayuhan kula. Oh ngaten. Hi. Menawi kula mekaten nadyan sawetawis sing ora mapan wonten negari Ngastina kula kadhawan supados kendel mboten tumut pirembagan. Ning jebul nyatanipun kula raos-raosaken kok manah kula mboten kepenak. Manah kula mboten jenak. Dipun sekecaken dengan sami pirembagan kula nyuwun pamit kula wangsul dhateng negari Pandura. Kula semanggaken. Kula caosi kamardikan. Lenggah wonten mriki prayogi kundur iki mboten dados menapa. Nggih, matur sembah nuwun. Klilanana kula nyuwun pamit madhal pasan kula wangsul dhateng negari Mandura, Yai.
menika wancinipun rembagan sing tenanan rembuge wong tuwa. Inggih, nggih. Kula nyuwun iga pretikelipun para sepuh, para lenggah nadyan ampung kantun kalih. Paman Plasa Jenar Bapa Durna. Pripun carane supaya Semar gampang nggone tekaning pati? Semar dipun timbali, dipun paringi Raja Brana Picis. Tumli sak mangke menawi sampun mendem kadonyan kantun nglimpe dipun pejahi wonten negaring Astina. Oh, aja gampang, Depate, aja gampang. Semar ki nek wis blereng marang kadonyan biyen-biyen Semar kuwi gelem utawa wis gelem sugih. Semar kuwi sugih ngungkuli Plasa Jenar, ngungkuli kepatihan. Mula Semar ki aja nganti dimimingki marang Bandha Donya. Brana Picis, Semar ora gelem, ora bakal sulap, Semar ora bakal blereng marang Bandha Donya. Kuwi cara sing bakal konangan, Depate. Lajeng caranipun kados pundi? Semar dipun dawuh supados sowan wonten Garing Astina. Lajeng dipun paringi derajat ingkang inggil tumuli dipun limpi dipun pejahi. Cicune pripun? Pendak malam Jumat kliwon ngojek ngidul. Kula gelem sarta blereng marang apa kang bakal mbok gunake kanthi srana boyong Semar. Ngaten mawon. Semar dijak pesta. Tumuli Semar mangke dipun unjuki inuman ingkang damel mendem. Menawi Semar sampun boten emut, tumuli dipun limpe dipun pejahi. Depate, pripun? Semar niku wis apal karo banyu sing marai mendem karo sing ora niku Semar sing apal. Mbiyen Semar niku dodol. Oh. Dadi wis apal. Nggih, nggih. Jaman rekoso mbiyen. Nggih, nggih. Ora bakal kelakon, ora bakal kelakon. Kartu Surtayu. Wonten timbalan ing Adau Sinun. Duwe penemu apa? Waduh kula mboten gadah pemanggi menapa-menapa. Saenipun Semar menika dipun cepeng kemawon. Lajengipun geret dipun peksa dhateng negaring Astina. Surtayu, wonten dawuh. Nek omong nganggo wewaton ora sak penake dhewe. Apa dikira Semar ki ra ndek anak? Dikira Semar ki ra ndek anak? Petruk Gareng Bagong ki bakal ngayomi karo Semar Badranaya. Wong kuwi bapakne. Mara aku tak takon karo kowe, kowe tau apa perang musuh Petruk menang dek kapan ayo? Kowe tau perang karo Gareng menang dek kapan? Luwih-luwih, kowe wis tau wae menang karo Bagong. Oh, kerep-kerepe Kurawa ki mesti kewirangan karo Panakawan. Mula nek kowe ngantar meksa karo Semar Badranaya, ngibarate kaya cebol kaya wulan muta ngitung lintang mangke lakone Jepawurunge tak kandhani. Jagat Dewa Bathara. Ming perkara kaya ngene kok bingung nggone bakal gawe srana patine Semar. Dik, apa Mbak Yu? Jroning masiwakan iki bingung ming perkara gawe patine Semar Badranaya. Wong sawangsul Rekyanapati paring dawuh wadene ora ditampa dening Begawan Durna. Lah iya aku ya gumun. Ming ngrembug patine Semar kok padha bingung. Semar kuwi nggung wong suci, Semar kuwi nggung wong apik. Iya. Lah mbok ya sranane Semar kuwi didhawuhi supaya somaning negara Ngastina terus dikandhake nek Kurawa wis do insap. Kurawa kepengin dadi wong apik, Kurawa kepengin dadi wong becik, Semar kon menehi ya kuwi wujuding ceramah. Ya kuwi siraman batin. Supaya Kurawa bisa bali dadi wong apik, nek Semar dikon supaya menehi siraman batin kanthi tumindak ingkang becik, kanthi tumindak ingkang apik, tobat. Semar mesti bakal tekan negara Ngastina ya, Dik. Kok menurut aku kok bener kowe, Mbak Yu? Jenengmu sapa? Tobat, kula nyuwun pangapunten sinuwun, nyuwun pangapunten namung neraosan. Ora, jenengmu sapa? Nami kula pun Tariem. Tariem inggih. Kula asring dipun undang tari. Oh. Nadyan kowe ming rasanan ning penemumu apik, penemumu becik. Penemumu iso dienggo srana Semar tekan negara Ngastina. Diakoke Kurawa bakal insap, Kurawa bakal eling marang dalan sing bener. Semar didhawuhi supaya menehi ceramah, menehi siraman batin,
menehi tutur-tutur sing apik marang negara Ngastina. Yen Semar wis tekan kene, gampang gone mateni jagat Dewa Bathara. Nadyan ming abdi wae kok penemune malah becik. Yo iki. Tobat mboten Gusti, mboten kula nyuwun mboten nyuwun napa. Tambani. Tambanono. Inggih ngestaken dawuh. Matur sembah nuwun. Aku dikai lho Bayu. Iya, aja kuwatir ning ngarepe Sina Prabu Duryudana engko ndak malah isin. Mengko tak paringi. Taryem wonten dawuh. Kowe tak unggahke derajatmu minangka juru joget ana ing negara Ngastina. Tobat matur sembah nuwun. Nanging kula mboten saged joget, monggo diajari karo abdi dalem Langentaya. Inggih ngestaken dawuh. Sing mburimu ki sapa? Kula pun Prastiwi. Mbakyumu tak dadekke juru joget. Kowe tak unggahke pangkatmu dadi juru ngangsu. Wong wedok lemune kaya ngono. Lha iki kestaken dawuh. Saka ngisor sendang munggah tekan pasiraman kudu to angsoni. Nggih, kestaken dawuh. Mboten badhe kula duwa keparengipun Sinur Prabu Duryudana. Ing atase ming abdi-abdi kok iso menehi penemu sing apik-apik, sing gerang-gerang, sing tuwa-tuwa, mituting clemong ora ana gunane. Pamanario wonten dawuh. Nek cara kula isin pikiran patih kalah karo pikiran ban. Iya nyuwun pangapunten radi mboten saged mikir. Pendhita karo ban penemune ora ketemu ngakal. Penemune ora ketemu nalar. Sing digungke ming brana picis derajat pangkat. Mula dinten samangke kula suwun kanthi sanget. Paman Haryo wonten timbalan ing ngajawuh. Boduna wonten dawuh nger Mang Budal tengkarang kadempel. Semar sapa Kakang kok gawe geger ning ora ingkang padha ganteng sipun. Tim penari latar padha rawuh dewaten. Lel. Nggih. Mang Budal lumarapunten ing Karang Kadempel nggih Instagram. Nggih nyuwun pamit dinten menika nggih. Kula semanggaken nyuwun pamit tambeng pangestu.
ayu muntun timbalan ing ngadawu kaya wis purna gati ning pananggilan jenenging Sunarsa kundur ngedaton nuri ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Surtayu purna gati ning pananggilan Sanutasa kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Plomban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngampil pacaraning Prabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata pelok katinon saking Mandura kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata arsa